dulur lanang sak kelorot tukang ngintip. Las. Oke, selamat berkarya. Semangat pantang mundur. Oke. Ayo Nduk diwiwiti ngaturke lelipur beksan banyu masan. Semoga
nang durung kepikir bonang renteng ramaan bonang renteng gambang arang cinantetan wis cemplungan wis cemplungan wis cemplungan ngenteni wong nang omahe lisus kali kadung jero banyu mili menang sote atine bola rapaliran cikal wono ditandur ning alas tuwa aja aku semakean nang bumine menurut tumpi melati megarne ngapipi nah megote kalah kempi wong seneng durung nicip roning kamal putra rasi kubayono mumpung anom muti kabro kangmu topo nah inilah yang namanya budaya tidak mengenal usia tidak mengenal faktor bahkan sampai tidak aduh nganti ora kongang ngampet wis tek wanek-wanek namunggah panggung alah aja matur suwun sepokoke nyong weling titip aja bosen-bosen rika lah ya moga-moga sing langger nggone padha kekancanan saya sukapan bisa ketemu maning syukur bagi nyong titip karo Rika moga-moga siapa ngerti sowane kula nang kene Ki Arista bisa diterima bisa mengkone tambah sedulure ngoten nggih matur suwun niki beksan Banyumasan dipun iringi kanthi lagunipun niku Renggong Manis nah pripun Bang niki raose pripun eling-eling lho mongke nek mendem pripun to Pak napa pun tanggung jawab niki lha nggih mongke nek eling-eling nggih bubar gasik lha nggih mangke dipun tenggo sawetawis nggih niki matur suwun niki requestipun eling-eling dipun tenggo niki lha nggih niki katur kagem jenipun Bapak Camat monggo pripun? Oh langgih monggo mangke sasampunipun dahar keparenga berkahi kagem kawula sarencang bapa namung sadèrèngipun monggo pinarak lenggah ingkang kanthi mardika mardikaning penggalih mangke dipun tenggo niki kersanipun saking Bapak Hajat lho niki Pak Camat nah nggih mangke dipun tenggo dipun siapaken sekaligus lagunipun kali saweripun ngoten. Nah nggih niki kula tak nyelingi
kangge njangkepi adicara nggambarake calon pengantin sak keloron anggone bakal mbangun bebrayan agung gebyur ana ing urip sing arep dilakoni bebarengan muga-muga bisa antut runtut pindha mimilan mintuna uripe mengko bisa penuh kebegyan penuh kamulyan nggih setunggal tembang ing mangke katur panjenengan sami wonten bangun bebrayan lali lali diatan bisa lali lawas rangkaton umpama no wiwi tankang tinutuan datan bisa mati meraja saya semi tresnaku yang rembuyon katresnane calon risang pinan kakung marang calon garwa paribasan wiwitan najanto diprunggul ora bakal mati soyong rembaka katresnane calon pinanganten kakung sumangga mbangun bebrayan nggih monggo langsung kemawon dipun sraginaken yo
Semonggo sugeng rawuh Bapak Ibu ingkang katmen rawuh. Puji syukur mringe Wang Agung paparing berkah kalangku sejak wis kasembadyan tresno tulus ambangun bebraya yo yeah. Lali lali weo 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 ayo iyo koyo wis putus rasaku palamun kelingan sliramu opo wis ra ono dalan anggon kowe pindah dumakan tresnan tak suwun sedya janjimu biyen lumakan saiki muga tansah tresno tuku jroning batin datang bisa lali siang pantaran ning ratri tagadampi sonya wiji mugi Gusti amberkahi tresno tulus sabar ngomong siwi puji syukur mringi Wang Agung paparing berkah kalangku sejak wis kasembadyan tresno tulus ambangun bebrayan gayen tenan pengendange dasare uteke si encer beda karo teke nyong giyek lah ngebleng heeh ibarat HP ki nyong memorine kuwi mung pirang giga mawian kebeken isi sing jelas kebeken kebutuhan ya bener ayo iki sing disuwune sing nganggo calungan diaturi gedhuk ayo jajal yang rene masjid gedhuk kayak apa rasane nah. Semoga tesi versinipun calung tunggal tembang Banyumasan wonten gedhuk monggo Mbah ingkang langsung Mbah gedhuk niki gedhuk asik Mbah Sore-sore padang
wis engko tak anu. Iki gethuk wis diaturke. Nggih, samenika sampun. Monggo. Nggih, matur suwun. Pilih niki kagem Pak Camat ugi kagem. Nggih. Bapak manten-manten kades. Rencang-rencang monggo. Monggo Bapak ingkang badhe kepareng nyekar dipun aturi lajeng mawon monggo. Minggah panggung monggo. Nah, monggo mriki Bapak. Oh, lha nggih monggo mriki. Nah, setunggal pakurmatan kagem kawula bilih panjenengan kersa minggah monggo. Nek mboten anu direncangi. Oh, mriki mawon. Nek mriku mangke teng prasmanan jenengan malah. Nggih. Enten mawon lho jan alesane kagem Pak Camat pripun to niki? Nggih monggo kapuri ndara sawetawis. Monggo mbok menawi atur pambagya dedonga kagem tinipun Bapak Basuki langkung rumin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Sohibul Hajat ingkang hamengku karsa Bapa Raden Ngabehi Tinggal Sartono, ibu-ibu waranggana saha para pradangga ingkang satuh kinurmatan, kepareng kula nderek minggah wonten sasana menika ananging leresipun kula dede penyanyi, kula namung dayuh bahasa Indonesiane et ataem umu. Ananging panjenenganipun Bapa Manten Tinggal Sartono meksa kula supados kula nderek tepangan kalian panjenenganipun Bapa Panatacara ingkang asma kula sesuai KTP niki admin. Nggih. Ning sanes administrasi. Ning mbot dede admin nang grup sanes nek nami kula sesuai KTP admin ning mboten administrasi. Lah niki nami saking paguyuban menika sampun tertulis Arista musik ingkang saking Banjarnegara ngoten. Leresipun Ibu Waranggana Tetiga kula dede panyekar bukan penyanyi. Basic saya Damar Wulan ning orang ganteng. Damar Wulan kuwi ngenger nang Keraton Mataram tukang ngarit. Ning sak jerone ngarit kuwe kepranan karo Ratu Ayu Kencana Wungu. Nah kuwi Damar Wulan awale tukang ngarit. Sami mawon kula tukang ngarit ananging mboten kepranan kalian Ratu Ayu Kencana Wungu, kula namung tetep dados tukang ngarit. Kula dipun peksa dipun bel kala wau enjang kalian ingkang hambau peksa ing Kadipaten Pager Keji. Pager Keji ngaten nggih. Anda manusia keji ya? Mboten. Nggih. Kula kapure nyekar, kula pun bodong-bodongaken sing kagungan kersa. Bodong. Pokoke bodong-bodongan ngoten. Salung kawit wingi aku nembe dibel saiki. Kula dipun dawuhi urun nyekar nanging kula jan boten saged kejawi kula kepareng ngawis utawa ngenyang. Oh nggih, pripun saiki? Saged kula. Nggih. Kinten-kinten napa? Pledisipun wonten rujak jeruk mboten? Wonten napa dereng? Dereng niki Pak, dereng dipun damel rujak jeruk nggih. Bawane dhuwur banget. Nah, boten. Nggih. Kula mboten wonten ingkang saged, paling-paling samping gunung. Nah, mboten napa-napa.
gawe laras pathet songo napa pathet manyura sakarepe kula nggih. Nah nggih. Menawi pathet songo wiwitipun saking pinten nggih? Bawanipun. Saben dina saben dina nyawang. Nah, saben dina nyawang. Kunang. Ning kula kinten nek siang nggih boten enten kunang, Pak. Kunange nek ngawan Tugasnya awan niku. srengenge Oh. disuwun karo Gusti Allah Nggih, nggih. kon leren dhisit. Oh, nggih nggih. Awan-awan bisa wong. Tetep enten kunang lah nggih. Kang memajang mung karo janur kuning Mung nganggo sarana jamur. saya tukang arit ora tau nembang Kula pitados lahir batin pengarit nggih pengarit napa niku? kembang wae wetan gunung Sugeng rawuh anak kula plunan pun Ibnu Hajar Nggih, pripun Bapak saking Ibu? Kadipaten Cikalan. Cikalan niku bupati saking Cikalan matur suwun rawuhipun. Monggo. Kahaturan lenggah kanthi mardikaning panggalih. Pacitan sarwi jenang Pacitan kumplit. Panas udan aku diperenguti bumanten kayak cepet Boten niku kan mirengaken kok apik suarane ngoten nggih Bu. panas udan udan panas panas udan aling-aling saping gunung bisowan samping gunung najan wadon sarta lanang Inumane Inumane banyu bane nggih monggo. Nggih saged langsung koplo terusipun iki. Monggo direncangi. Mbak Siti.
sini loh Pak De. Saya punya lengger tapi ora tak gawa rene. Nah, Walah. ya mumpung Pak, mumpung. Bagi-bagi ana sing kondangan ngetan, ana sing ngulon, ana sing ngidul. Alhamdulillah. Subhanallah, wala haula wala quwata illa billah. Sing penting. Syukur Yuk. bisa nyawa. Suarane luar biasa Ngendikane Pak si De. tukang ngarit, tapi nyung yak percaya mung pirang persen ngoten. Apane sing Suarane. Wong Nggih. kasunyatan ngerti paten, ngerti widan. Nah, gini ku teng mriku. Lah ngene Nggih hiburan iki Pak De. Nggih. Nyatane laras yo paham. kula nek pegawene ngarit, angger ngarit ya karo nyapu. Kari rengeng-rengeng. Karo nyidam sari. Nah. Wah niku. Copis tunggal malih niku nyidam sarine. Ning anggere nggon Sinompari Jata. Pripun? Senggaane ana sing kebangetan. Sing teng pundi niku manggene? Kanthi sabar. lan Sinom susuk-susuk. monggo. Ora usah. Lah. Aku ming Enten Pak, enten teng mriki enten. Moh. Alah. Niku dicekapaken kula wau sing janji sabar pripun? Kula tak miterang. Aja kesusu katoke MC sigar manukmu mlayu metu. Ketahuan lo MC. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ayo metara-metara Yo, spotting Mataram, kanggo monggo. modelnya. Matur suwun. Nah, niki kagem Bapak Damar Bulan terus ibu niki tukang ngarit lah, jas nyong percaya sepira mung percayane. Nah, pokoke matur suwun niki sampun kepareng berkahi minggah wonten ing pepanggungan. Ampun kutul Matarame gagal. Yes ra apa-apa wong. Ora apa-apa, nggih. Nggih niki selang-seling. Nggih. Nggih tesi lagune Calungan. Lah niki Langgi niki ugi kepareng wedal niki jan tanpa krasa tanpa krasa mergo nek nyambut gawe dilambari rasa seneng, rasa bungah, rasa semangat nganti wektu ora krasa Bawa Basuki karang malah wedal wis jam 5 langkung. Nggih Stestu nyuwun pangapunten kepareng kawula cekapi semanten amargi niki kala wau kala sampun mireng bilih ing enjang-enjang ugi tesih badhe pun lajengaken adicara lelipur menika wau. Ya mung matur suwun namung saged ndedonga muga-muga hajatipun Bapak Basuki awal dumugi ning akhir saged manggya karaharjan entuk rezeki sing berkah lan barokah. Lumantar Bapak Ibu among tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Mila saking menika sepindah malih kanthi andhaping manah nyuwun pangapunten ingkang ageng kepareng ing mangke setunggal tembang kangge panutuping adicara lipur wonten ing siang sonten menika. Mila saking menika saderengipun kula mewakili rencang-rencang namung saged ngaturaken sugeng rerem sawentawis kawuling mangke kepareng nyuwun madal pasilan kanthi nyuwun donga lan pangestunipun muga lumampah kawula sarencang sageda dumugi panggenan kula piyambak-piyambak wilujeng tanpa manggihalan setunggal punapa lan muga ing enjang-enjang saged minangkani pamundhutipun Bapak Basuki Dalah Ibu saged sowan malih wonten ing menika panggenan. Sumangga setunggal tembang kangge pamungkas. Monggo.
nyuwun wonten karsanipun Gusti tansah kagemaken raos sumur kawula sedaya. Kanthi anglesan alhamdulillah irrobil alamin. Anutupi ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi